aktivitas meneh lur di perkebunan. Nah ini ki mendunge wis mentiyung kaya ngono kae. Ki aku nang ladang lur, ki ate iki ngelibeki iki tandur aku ki wis mulai tak kolibeki. Ini ki lur wis peweteng mendunge ki mulai ngelibeki ngene iki. Cukup tak kepeli wae. Ini lur. Wis ate udan iki. Kuwi beli ngene lur. Wis jenenge wong tani iki wis to. Ngene iki lur. Urip nek Kalimantan ning Jawa lek ora gelem rekoso, wis to. Gak duwe dhuwit, gak duwe dhuwit. Iki mendunge lur, mendunge weteng banget iki san. Suwun lur, suwun tanganku gluwetok kabeh, tapi nggak apa-apa. Sing penting kan usaha ben iso tuku beras. Suwun, suwun.